Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dian Nur Afifah saking kelas 11 TKJ setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dados kinurmatan sepuh Desa Sawukan. Ingkang kula hormati para tamu undangan. Sumangga sesarengan kita ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken tunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Pinten-pinten karahmatan, kenikmatan, kebagaswarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Saengga wekdal menika kita saged makempal ing papan iki. Boten wonten alangan setunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Apa kang dimaksud kabudayaan Jawa? Kabudayaan Jawa inggih menika kebudayaan ingkang dianut masyarakat Jawa kalian hasiling cipta rasa lan kerjasama menungsa kang manunggal dadi siji utawa setunggal ngutamakake keselarasan keseimbangan dados unsur urip kalian mati alam kalih makhluk hidup. Kabudayaan Jawi ingkang dibagi 3 wilayah. Ingkang kapisan Jawa Tengah, kaping pindho Jawa Timur, kaping 3 DIY. Tuladha saking kabudayaan Jawi menika kaping 1 bahasa, kaping 2 kepercayaan, kaping 3 filosof, kaping 50 kesenian, gangsal kalender, 6 itungan Jawa. Boten kasupen kesenian Jawi menika kang iso narik kawigaten inggih menika ketoprak, ludruk, reog, wayang kulit, tari serimpi lan sapanunggalane. Namung cekal semanten ingkang kula aturaken menawi kathah kalepatan saha kegerangan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.